Ki bojone Mbak kuwi lho, Mas Tuweke. Monggo Mas Galur. Nggih, monggo Pak Dekane. Lek dokemen. Mbak Dino, Mbak Dino monggo Pak Dino. Lho. Mas Nur, Mas Ket, Mbak Sukar monggo. Yo. Wow. Ngambil bolong si sahabat cing mas, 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 cengki cengki ceng miring, cing miring hitam, lencir kuning, rekane larang di kancing, rati setrika, di setrika. Bablas kayak ngudang anak sisan mas sisan lek joget lani hoirang sandang jilin bopoto motok kami senang aku ya senang randuwe duit mulio konong mas mas miring mas miring miring do. Dokumen nyawer, lek dokumen nyawer. Lela, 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 lela. Pipi mana opane, hatimu piye rasane mangan soto, rono iwake nanyang seragen lewat duyungan. Langsung diputer bablas ing udang anak. Cing miring ngitan olon opo setiane kelakon. Ayo mas, ayo mas, nyawer mas. Ngudang anak mas, bablas no. Sisan leh ngadek. Sampure disiap nih, sindene ngadek kabeh, yo ngudang anak, jang.